ana bintang tamune ya ta, ana bintang tamune. Sukimin sijine kuwi Tukiman, pokok Tukiman. Inces. Momo Cici. Sore-sore. Sore-sore. Padang bulan. Ayo baca pada dolanan. Nenek-nenek bebarengan. Rame-rame dagang gocengan. Kae-kae rambulane yen disawah kok gawe-gawe. Kaya-kaya ngelingake aja kabeh selurut sore-sore. Asale saka pelok iku tandane apa? Asale saka pelok yen ra petuk atine rada gelap. Aja ngono Mas, aja ngono. Aku janji aku bakal gelap. Selamat malam Mbak Mimin, Mbak Ami, Apri. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Terus Mas Bagong, Mas Gareng. Masih semangat, masih sehat selalu. Tasik. Alhamdulillah. Semangat dong sih. Oke, saya. Kepanggih wancinipun gara-gara. Nggih. Wancinipun rogo-rogo. Rasa. Rogo, rogo, rasa. Rasa. Kok aku pengen dirogoh liyane ya, Jas. Alah. Sing marake ndudut. Aku ki jagon karo channel kasepuhan Sinden Sepuh Butarni ki. Heeh. Kowe ya pacaran, Min. Ki kok rembug pacaran adane kaya ngene sasi sepi kok rembug pacar kok nembug. Iso nempur rezeki alhamdulillah kok. Pacarne ora ngetokke duit kok. Detarni kuwi. Lah kuwi tegese iki sayang karo kowe. Ya sayang aku ora kesepian kancaku akeh. Ora Iki kondang jurusan rabi ngono lho. ora jurusane ning kono tok. Oh alah. Nggih matur sembah nuwun menika Sanggar Seni Krida. Krida Laras. Ridho Laras. Nggih. Nah, pun mboten bakal kepaten obor. Nah, desa niku nek pun gadah sanggar seni, Nggih. tur piyayine wargane budaya. Nggih. Lho niku bakal dadi lan majune. Betul. Mergo budaya menika jati dirining bangsa. Jati dirinya bangsa. Nah, lak nggih Mrih ngoten. kuncaraning bangsa. Nah, Bantung ana ing budaya. Dereng ngaten pamundhut Mbak Mimin, dereng Mbak wonten, Jess. dereng. Aku kangen karo suarane Bude Tarni. Bawa se. Ayo Bunda, Ah. Bunda Ervina Sutarni. Kapan kali swanten panjenengan? Iya Mas toh? Petruk? Bude Tarni sing bawa. Bude Mbak Tar Mi- Bude Tarni sanjange badhe kutut manggung. Oh, ngoten. Cocok. Apa kok? Kutut manggung nggih cocok. Monggo Bude. Cocok. Menika juara kutut manggung lho pada Ya. eranya. Mbok dilegani to, Buke? Panjenengan kan wonten Mbak Mimin yang lip sync bermain. Nah, karakternya muncul sebagai sinden yang sangat tercemar dunia sampai akhir. Terkenal kok. Oh, terkenal. Monggo kameramen di zoom Ibu Ervina Sutarni Ya. sing den kang sisih mriku nggih. Nek badhe ngaturaken Derek Bude belok napa slendro? Slendro. Slendro. Monggo. Oke. Arep mbok bayar ya, Pri. Lho niku ngetokke nek Butarni niku juara 1 kutut manggung. Lah iya. Oh. Dadi Ada. Kabeh kuwi duwe petingan dhewe Dhewe. dadi sinden sing agak mlethek kaya Apri ki nek pinter sithik ngono, oh ternyata ana sing luwih pinter Bu Sutarni. Ah. Men ra jumawa, men ra sombong, kudu nulat sing Aku- senior lho. Aku ora iso mlethek kok. Lek. Monggo Bude dipun wiwiti kutut manggung larasipun slendro. Lip sync, lip sync. Mbak Mimin lip sync.
Nah, delalah sinden masuk angin, Mbak Inces ngeroki sih. Masuk angin toh? Sindene ketuwek karo nyuwara. Mbak Mimin. Suarane awet ya, suarane detane wiwit zaman aku urung iso ngopo-ngopo saiki padha wae. Nuwun berkah pangestu nggih Bu Dik. Nggih. Monggo. Apa Rinces? Hanggungnya mana? Inces ki upama wedok wis disikat lek Darwita wingi-wingi kok ya. SMP pun meteng. Oh iya. Ayo Bu. Aku ya dikai kesempatan. Oh iya kesempatan. Ya Bu. Mumpung ketunggon Masku Sriwedari kita apik-apik ki. Heeh. Sapa kok digondol ning Sriwedari. Heeh. Ketakung. Pak dadi pitik telepon. Kung. Monggo monggo. Mangga mangga. Monggo. Mangga mangga. Cengkok kok iya. Mangga. Lho jane iki gelem ngudi swara ya becik lho lek jane iki. Lah schedule-ku padat aku nek gladani nganti wis ra telaten aku. Kutipan ki mangga Bu Tarni. Bali ning asal Nggih wangsul datang Bu Dik. Ya, Monggo Bu bubrek. Dik. Pinarake kangsa Mbak Apri Mbak Mimin. Alam Senadyan wis ora akeh sing mirsani ning akeh sing gatekake. lah niki upami teng Jawi ngoten le mirsani mesti kuwata lho Mas. Lah nggih. Dipirsani sak donya Nah, lewat nggih. streaming. Mereka mantar streaming apa? Sobat Ria. Sobat Ria. Nggih. Channelnya Sobat Ria. Sound Enak. sistemnya Sang Lelono. Sang lelong. Oh lah nggih. Mangga Bu. Ramitra kang nulya Sebelah Inces. Oper. Kanan Inces. Weh. Ayo Bu.
Nggih, matur nuwun. Inces, apa? Nyuwun bungan Mbak Mulyani. Mbak Mulyani. Nggih. Nggih, dimiki. Cemplok. Ya, Blok. Blok. Balik yang Bude tari malih. Kuda nyungklang.
kasih Bu Detarni. Ah wis diparingi. Masa ta Lek, Utut manggung ki nek sing ngatur. Utut manggung. Utut manggung kok ular kambing Sing ngaturke. Utut manggung. Dereng wonten pamundhut Mbak Ijen, Mbak Mimi. Kala wae kan grepun caosi, dicaosi. Nggih, monggo ingkang badhe dana swara. Bawa melatini nun sewu tasih mboten nggih. Pak sinten wau? Tasih mboten? Bawa apa mondok lali janjine apa melatini nunce kala wau nggih, Mbak Beritasi lenggah. Nggih. Dan nanti Mbak Mimin, Mbak Inces ada lagu baru saking Kid Darwito. Oh, nggih. Power of Love. Mengko tapi mengko. Menika Mas Hartono tesih mboten. Sampun kondur nggih. Sanese mbok bilih wonten para kadang para rawuh ingkang badhe dana swara bawa kula sumanggaken. Nanjake sinden cantik-cantik sapa Monggo Mbak Apri, Mbak Mimi. Mbak Nike kena, Mbak Umi kena. Panjenengan yang memandu, silakan. Mbak Umi. Nah, Mbak Umi. Ket mau urung maju ketok iki. Ayo Nyi Umi. Ayo Mi, maju Mi. Lagune napa, Nderek? Nganggo bawa ora Mbak Umi? Boten. Merdeka ta menika Mas Petro? Merdeka. Merdeka. Bawa kula sumanggaken, mboten bawa nggih kula sumanggaken. Menapa Mbak Umi lagunipun? Iki gandeng sindene ya kathah. Halo kanca. Ora. Lah? Ora sanggup bawa. Oh iya. Ben cepet. Iya iya. Lagune napa? Niki wau request-e napa? Lali janjine melatiri nunce. Nggih, lali janjine. Lali janine. Nggih. Terus mau enten pelampiasan Pelampiasan. Dangdut. Lali janjine rumiyin? Oke. Mbak Umi lali janjine? Nggih. Oke kanca-kanca, lali janjine dados. Masuk yuk. Dasare yogane nom-nom. Kompak-kompak. Sing kendang kimpul. Sing demung Dek Warsi karo Dek Aji. Ya. Dadi Dek Warsi iki saumuran Dek Aji ya. Dek Warsi iki saumurane Umi. Oh, Saumuran iki. oh seumuran karo kowe. Nah, kon niku kanca sekolah. Oh kanca sekolah. Nggih. Karo Pak Bapak dia iso kanca sekolah. Kaya karo maratuwane Jakar. Rela. Niki tegese piyambake men ngrasa Oh. enom. Semangat jiwa mudanya. Iya, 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 iya. Masukin. Yo. Sepira ditinding Dek Warsi. Jaluke ya Dek Warsi. Jan-jane kowe nek yo gelagatmu saja nyupriyani hatiku sujana kowe kancane wanita liya Ikilah ya dina minggu sing tak ukur kowe ngajak
janjane baladaku saja nyubriyati hatiku sujana kowe kancan karo wanita liya Terima kasih Mbak Umi, terima kasih. Enten pamundutan Mbak Inces, Mbak Mimin dari Pak Sembret Juragane Reok. Nggih ngersake. Pak Dalang nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangen. Oh, Pak Sembret. Nggih. Mbak Nike napa Mbak Ike nderek? Nah niki Mbak Mulyani. Mbak Mulyani. Mbak Mulyani Oh, kali Mbak Geraja- Nike. Oh nggih. Ya, Geradakan ayo. Gerajakan Banyuwangen. Nggih. Alon-alon, digarap alon-alon. Mbak Mulyani. Monggo. Oke, Mbak Cemplok. Oke. Yo kene. Nganggo bawa ya, Plok ya. Ya. Sisa no pamundutan kok ngarep. Ya. Ya, Plok, sak gaduk-gaduke jajal bawa Gerajakan Banyuwangen. Kentenan. Slendro. Mambiat mayon eman suarane Banyuwangen iki biasane gambang karo rebab muni biasane lho, Bu. Kending belam biangan Gerajakan Banyuwangen. Ya, mlayu ngetan. nyaram yahi Yuk. nuswa Oper Mbak Inces. banyu wangi Ya. Kulan gunung wetan segara Wetan Gunung Wetan Segara. lar lan kidul alas angkat kang kaliwat liwat palamyangan Lanjut. ayo tak marahi iki ki larase kemunggane sithik yo kaya angin Goleki dhewe-dhewe. Belam biangan aja takkan susah senang ya ditangga tanah endah gumelaring taman sari nuswantara yo dados Yuk. Gerajakan
Ramadan anani hilangkan susah ngati lungguh rengkasir pasiran sembur-semburan rere dawan hambi mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir kerajanan bisi-bisi sesedanan nagih janji urip bareng sirah ambing sir-siranan pitolanan gandeng asli Banyuwangian Terima kasih Rajakan Banyuwangen kata sukses. kirangi ngapunten nggih Pak Saking Sami pengen sami karep ora disuwuk. luar biasa kanca-kanca iki Energik. nggih. Belum juga ada pamundutan Mbak Mimin, Mbak Ingkang dereng Inces. jumeneng, Mbak. Giliran Mbak Nike sama Mbak Rini. Mbak Nike kali Mbak Rini Berdua. mangga Lagu ini apa? Derek. Arep nyang sera meneh monggo. Seragen derek dangdut derek. Nah, nggih. Pangapunten lagune sing Iya. apa wae? Pelampias. Pelampiasan. seperti le Sanese. waktu Sanese. kita tamasya berkeliling kendang kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada saya panggilkan beca kereta tak berkuda beca beca tolong bawa saya duduk sendiri sambil melangkah kaki melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri lihat becaku lari kereta tak berhenti beca beca jalan hati-hati Monggo derek seragenan. Beca. Kodangkune nggih dereng medal, napa nggih derek medal derek. Saged, monggo. ngagem musik dangdut nggih kenging Monggo Kenging. sasekitanipun Mbak Nike kali Mbak. nah Mbak Nike menika saking kelir nek Mbak Rini saking pundi Mbak saking Manyaran Manyaran. Manyaran cerai Ini, Mbak. kelir Mbak Nike kenalan di trio kucing dhisik. ngaturke napa Mbak Arep sera ya monggo. Arep Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Kusuma Jaya. Pak Sulameto nah Lagune apa Mbak Nika? Mbak Kusuma Wijaya Kusuma Wijaya. bersama Pak Weng Ya, piyayi kok awet ora lagi ini awet le ngedop Oke, Kusuma Wijaya untuk Anda semua. Dados. mangga
terima kasih Mbak Rini, Mbak Nika. Oke. Terima kasih Mbak Rini, Ya. Mbak Nika. Sampun lumati. Nggih, menika anu garapan terbaru yuk saking Mbah Darwito. Wah, Mbah, Garapanipun monggo, Mbah. Mas Darwito, Ngripta lagu meleh Pak Darwito. Kan maju lek. komposer handal. Kompresor handal kok padake. Arep ditembangke sing endi nderek. Nggih, engko ngagem niki. Duet napa mboten Mas Darwito? Mboten sah. Mboten sah. Ya Mbak. Ya Mbak Ya, Mbak. Lagunipun judulnya napa Pak Darwito? Biasanipun kan kula badhe ngaturaken lagu basa Inggris. Nggih. Nggih. Judulipun The Power of Love. The Power of Love. Perlu penari latar mboten? Manut kula, Pak. Oh. Derek Penari. Penari latar. Mbak Manut Mimin kula. ben istirahat sik. Sakne aku. temponipun radi minggah Mas Siti. Oh, nggih. iya. Temponipun radi munggah. nggih. Munggah. Ada sumber kencana. Sumber kencana. Siap. Mbak. The Power of Love. Ade. The Power of Love. Oke. Tempo naik. Karya sinten niki Di Darwito jenengan piyambak? Nggih, keleresan. Amin. YouTube-nya banyak sekali karya-karya panjenengan. Semoga meledak albumnya luar biasa. Siap, siap. Oke. Oke, para kadang. The Power of Love. The Doors. Bersama Ki Darwito. Jatuh cinta tidak pandang usia, bisa datang di waktu kapan saja. Dua tambah dua menjadi lima. Orang jatuh cinta bagi kembali dunia di bola balik rasanya sama saja. Yuk. The power of love, the power of love, the power of love seperti tempe bacang. Jatuh cinta tidak pandang usia, bisa datang di waktu kapan saja. Dua tambah dua menjadi lima. Orang jatuh cinta bagi gempa dunia di bola balik rasanya sama saja. The power of love, the power of love, the power of love seperti tempe bacang. Jatuh cinta tidak pandang usia, bisa datang di waktu kapan saja. Dua tambah dua yuk menjadi lima. Orang jatuh cinta bagi gempa dunia di bola balik rasanya sama saja. The power of love, the power of love, the power of love seperti tempe bataman. Godamu apik meneh, Lek. The power of The love. Power of Love. Loh, lagunipun niku jane ming cendak. Iya. Ning garapane luar biasa. Luar biasa. Dadi lan gayeng. Tasih napa mboten Pak Dar? Kathah, Pak. Nah, setunggal meleh. Oh, ingkang ngalamun Pak Seragenan. Seragenan nggih. Nggih, pun jamnya Iya, ngeten lagu sing kathah irama ngeten iki mbok anu. Seragenan. Mboten dapur. Nggih. Dapur pundi kula? Dapur rekaman niku. Siap. Nggih. Slendro napa melok? Mriki pos sing pundi, Rek? Nggih. Mas. Pelak napa slendur, Dik? Derek Mas. Nggih, Sel- nderek Mas Weng. Pak Weng. Sak metune ngono mesti Siap. Pak Dedar Wito wis nyandak ngono. Nyanyine apa? Oke, langsung nyandak.
Judulnya apa Pak De? Ingkang slendro enggal ngalamun sragenan. Ngalamun. Nggih. Tresna kawuri nggih wonten. Tresna kawuri larase Pelok barang. belok barang. Oke, yo siap. Pul tak. Yuk, Oke, masih bersama Pak program Darmito. dulu. Power of Love sudah. Sampun. Nah, terus apa De? Ngalamun. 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 Nggih. Sing pelok barang ngono apa Pak De? Tresna kawuri. Tresna kawuri. Ingkang pekeenem kintiring asmara. Nah, kantun derek sing ditabuh sing endi? Anu Pak Weng, Oke. sing ditabuh napa? Mister Medar. Sing ndi ngono? Pun. Oke, Mas Pul pelok barang. Pilih barang. Tresna kawuri. Bersama Ki Darmito. Sanggar dolaran. Iya. Hai.
Pak Didarito. Sampun, nggih. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Nuwun Pak Darmito. Nggih. Semangate dan Monggo Mbak Mimin, Mbak Nggih, Inces parmipun. mungkin bisa menampilkan lagu terbaik panjenengan, lagu unggulan panjenengan apa? nggih. Apa Le? Yang terupdate dari kita berdua apa Ijes? Katresnan sejati. Oke. Ya. Jane duete karo Mas Tukul kok Le. Lah iya. Heeh. Tukul sisan kono ngadeg ket Nggih, ngobrol no, lungguh Katresnan ayo sejati. Tukul yo Mas. Ah, Katresnan sejati. katresnan sejati. Yo Yo nyambut piye gawe. ra tau leren. Ya Kul, Mas Tuk. Ayo Mas Kutul. Kok Mas Putul kita Mas Tukul kok. Tukul kok lah iya. Katresnan sejati. Dados. Monggo Pak Subeng. Dek Marsi. Aku padamu. Wong tua nggo dolanan ae apri iki. Yo. Mungkin ada sepatah dua patah kata untuk sesi terakhir. Atur sembah nuwun kagem Iya, Sanggar nggih. Krida Laras. Krida Laras. Mugi-mugi Krida Laras sansaya ngrembaka Nggih. nuwuhaken generasi yang berbudaya. Amin, amin. Raden Lan Margo sedaya- Trucuk ya Nah. sampeyan kesenian tradisi tetep ngrembaka ya Jas. Warga Mbira Trucuk sedayanipun ingkang Amin. mirsani dalu punika pinaringan sehat. Derek Amin. memuji rumiyin Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih. Didoakan masyarakat Biro gemaripat ayam-ayam tentrem. Amin. Kersanipun sedaya masyarakat ingkang wonten tlatah Biro mriki pinaringan rezeki ingkang lumintu, rezeki ingkang banyu mili. Amin. Sedaya panyunipun dipun kabulaken. Amin. Selamat. Ingkang kala wingi panenipun dereng panen sae, sak menika dados panen ingkang sae. Amin. Saperlu murah kaping rezeki dhateng sedaya keluarga. Ngaten nggih, amin. Muga-muga kesempatan donga kula panjenengan. Amin. Karena iki jam 3:30 biasane dongane Mandi. Monggo panjenengan atur pangandikan. Mugi-mugi selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing mirsani tanggapan. Amin. Sembah nuwun. Nggih. Mbak Pri, Mbak Mimin. Nggih. Wonten lepatipun kula sak kanca anggenipun leladi sesarangan kali panjenengan kula Isi. nyuwun gongeng samudra pangaksami. Mugi lancar ngantos tancap kaya. Amin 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 amin. Para kadang jejer songo ladrang